Iya. Peksi mangan brama arum miturut
kalakone kanthi laku lekasela wankas tegese kas nyanto Setya Budya pangekesing dur angkara nadyan lemu penting ayu amuk Suramrata Jayamrata mungkir boten aku ampyakan kaya wong jala krubuten kaya menjangan mati ora yen dewa ruci tinggal gelanggang cala mlayu tumling akasa sambato marang wong tuwa mulanang tumungkul ing pratiwi sambato marang wong tuwa wadon janji ora ilang wewayanganmu kaya manuk branjangan kopat kapito kaya butute ula tapak angin Sura Sudira suwuh brasta tekapolah Darmastuti sapa sing mari cidra kono wahyune bakal sirna
tetekmu cendhek gedhimu cilik mung tujune sinung swara becik kowe cah nusuk ana kuwi kece wali kece sadak setan wali kobra sayuto karso sekedhi buri ana kidung rumaksa ing wengi teko ayu luput ing lara luput bilai kabeh jem setan datan purun pangaluan tanono panggawe Allah gunane wong luput geni atemah tirta maling adoh tan wani perae mami nuju duduk pan sirno
Kakang Sukma mangadili nuwih payungana marang panjenengan ulun. Layak to layak lamun to donya hawane panas. Pagebluk mayangkara matumpa-tumpa. Karana apa? Karana menungsa padha nguja hawa kelawan nepsune. Para pejabat kabeh ora padha eling malah padha numpuk bondo kang tanpa petungan. Wakiling para kawula malah padha gawe cara supaya bisa ngapusi marang kabeh para kawula dupeh bisa sugih mulya ana donyane. Mula rajeneng mokal lamun tok hukum pangadilan ora bisa lumaku kanthi jejeg karana pejabate. Amung luru marang penaking kudele dhewe. Lamun to menungso kang kaya mengkono kuwi ora mulih galeling marang Gustine. Bebendu apa negara kudu diruwat? Upama ngerti lamun to menungso kuwi nguweningane kabeh menungso kang nampa pasiksan ana neraka jahanam. Mesti kabeh sirik marang dursila, nyingkiri marang korupsi. Bukti nyata lamun tulun diwenangake nyumurupi kabeh titah kang mapan ana ing neraka jahanam. Iki ana sipating wanita sing saranjuning awak ora patut dinulu biyuh. Menggota Sukma ulun mundhut pirsa nalika uripmu ki gawe hamu apa kathik nampa lakon kang kaya mengkono. Lambemu dumble, mripatmu mentolo, wetengmu jembling nganti kerangsah lemah, lakumu kesot, tanganmu kiding. Nalika uripmu ana donya kuwi gaweanmu apa? Nyuwun pangapunten Pukulun, nyuwun pangapunten. Nalika sugeng kula menika kala semanten dados penyanyi campursari. Kadhik nampa lakon kang kaya mengkono kuwi apa sing tok tindakake? Astunipun kula menika inggih namung melu-melu kalian kanca-kanca. Menawi kula nyambut damel menika nggih kala mangsa beda-bedakaken kalian grup. Pundi sing luwih dhuwur nggih niku sing kula nyangi, kula batalke kalian sing job cilik-cilik. Apa mung kuwi? Mboten Pukulun. Kala mangsa menika kula nyambut damel menawi kathah sawer kula sok ndelikke sawer. Kula kinten nggih mboten do ngerti tibake niku disyuting kalian kanca-kanca syuting ngantos viral Pukulun. Kok kula menika kados mekaten mula mboten mokal. Lamun to urip kula ora tentrem mati kula mentese nandhang kados mekaten Pukulun. Iya. Eling dieling Sukma. Wong urip mono nandur bakal ngunduh sapa gawe bakal nganggo nyilih balikake. Wis tutukno lelakonmu Sukma ngenteni marang kisaping Gusti. Ulun nutukake lagu. Mburimu ana pawongan kang padhang guayane tajem polatane katon tentrem ana alam yomani. Mengkoto pawongan ulun mundhut pirsa nalika uripmu kuwi gaweamu apa? Pukulun. Nalika sugeng kula rikala wonten donya menika gawean kula niku dadi tukang syuting. Kok nganti lakonmu kaya mengkono kuwi kepiye? Kula nyambut damel menika adapur karya Natya Singesama damel remening asanes tan kantun kula menika nindakaken amal makruf nahi mungkar. Ajak-ajak barang sing becik, elik-elik barang sing ala. Seda kula anyarenge kula salat tahajud. Sareng kula wonten ing alam yomani tentrem kahanan kula ngantos sarandening badan kula kadi dene binayang dening para widodara widodari Pukulun. Syukur Sukma tukang syuting. Apa ya mung kuwi? Mboten.
menawi kula nyuting menika menawi wonten penyanyi sing kathukan cendak niku kula singkiri mangke kula edit dhewe pramila menika pukulun namung kula gadah patemboyo kula purun mlebet swarga menawi sareng kalian garwa kula ingkang kula tresnani karana garwa kula ingkang kula tresnani kala semanten sampun sumpah prasetya sabela mukti sabela pati mukti wonten donya kedah panggih wonten ing alam yomani utawi alam akhirat bojomu sapa naminipun Endang Savitri Endang Savitri sedal samangke dereng kepareng semusul dateng kula karana Gusti nitaken dereng cekap tasih wonten labuhan kedah dipun tindakaken wonten ing donya. Iya. Yen pancen mengkono kabeh para sukma padha puruhanira kabeh kuwi mung kari nampa lakoning dewi-dewi. Tutukna kang dae lakonmu ulun bakal nerusake lagu para dewa tumenggal ayo tak kanthi tumujuaning Padukuhan Sambi Cilik Desa Keongan Kecamatan Nogosari Kabupaten Boyolali jumujuk ana daleme Bapak Siman sekalian Ibu Murni paring kanugrahan wahyuning katentreman tumrap Sinubagya putra temanten kalih Sinung Adi Nugroho Febriana Ika Nur Saputri AMD Keperawatan paring ana wahyu katentreman paring ana wahyu jodoh Bathara Kuwera tumenggal daya-daya paring kanugrahan kinarya dewaning kasugihan tumuju Pak Simam sekeluarga tansah pirang ana kanikmatan lair lan batine paring ana panjang yuswane berkah rejekine lumintu kesehatane satemah ing dewasane kiyat kaurat momong putra wayahe para dewa padha seksenana waton padha nindakake dharma bareng-bareng lawang dewa ruci makarti ana sambi cilik para dewa yo ayo Jaya